ketoke manut kanca-kanca. Bangun bangun disusul ngadeg ayo. Wanda karo Wiwi Irnawati ayo. Ayo teko. Tambalan jatah jatahe mampu
Anduk, Bro. Kanca-kanca ki nek ora masaku nyambut gawe iki ora ana kesele ya, Gong. Heeh, itu rek. Mongko sing jenenge pengrawit, ya kuwi leh mikir ora mung nganggo pikiran ning uga tenagane maju. Wah, ngono Ket sore tabane kenceng terus. Oh, ngono Mongko pirang-pirang dina iki prei lho. Ngono ya, Gong. Ki mau lelagon apa ya, Truk? Iki mau pancen sing aja urung tak walik songone. Lah saiki ganti diwalik songone, Mas Freddy. Nah. Moji. Merga awake dhewe ngerti ciri khase wonten ing Blora menika piyayi nonton wayang utawi mirsani wayang niku nek urung metu 10:08 ki durung komplit, durung jangkep. Ngene ya, Truk. Ya. Mula para piyayi-piyayi sepuh sing jek do kepareng pungon tasih pareng lenggah kuwi sing dinteni dudu apa-apa ning metune 10:08. Ngono ya. Saya piyayi Blora ya, Truk. Merupakan ciri khas daerah umurmu bare jek 16 tahun ya, Nduk. 14, Pak. Loh, 14? Nggih. Oh, Aku yang ngawur kok apa meneh salahe ra. Berarti sak anakku wedok pira Bu umur Bu? Tata aku iki gawe tok tapi ra apal umure. Kelas 3 SMP kelas pira ya? 13 tahun ya Bu ya. Pira? 15. Aku karo anakku dhewe ora hafal. 16 ya? 16. Oh iya nggih. Mbok sing mangan sing akeh to, Nduk, Dia? Nggih. Kena wae rada berisi ora tipis ya triplek ngono wae. Pak. Ya. Laseng. Entelas. Oh, nggih. Ula Tampar wani mboten? Nggih, purun. Ula Tampar nggih. Mungkin kayak gentos Mbak Elisa, Mbak Eka. Nah, bawane pun sinau dereng. Sampun. Wah, wis sinau. Nggih. Coba tak krungu aku.
Nah, coba bawane metik seri Angling Darma, ngoten ta? Nggih. Niku karyane sinten? Bapak Sukron Suwondo. Wah, Bapak Sukron Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para wanaga agung ingkang wonten ing pojok watu Sambung Blora, Mbah Haji Sukron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Emas ki 50 tahun. Pernikahan tanggal 1 Februari. Bapak ngendika le, aku pengen tanggapno wayang uwong. Nah, iki. Wayang uwong, Truk. Heeh, nuruti kersane Bapak. Tak tanggapke wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahya Kuntadi, Pak Kalingga Purnomo kelawan anake sing wedok Mbah Sukron ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Dewati. Kok ditanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca Dwija Laras Indonesia tak aturi tindak macak dadi Kurawa 100. Sadeng celebung ae. Yo. Metik seri Angling Darma iki lho. Metik seri Angling Darma. Randu Blatung. Ya, Nano nanung Ingkang semyat Cengkoke wis wani nika-nika ya, Gong. Heeh. Murite Pak Yasibin kok. Lah iya. Saman karep ndereke Pak Yasibin mayang ya, Nduk. nggih. Nggih. Ya. Wani gonjak garawane sang moho Rada gerak ta, Nduk, suarane, Nduk? nggih, Pak, kanyepen. Kanyepen. Nggih. Oh, nggih. Mengke dikake pemanas ki rada anget. Aja meneh kok sampean, Nduk. Pak Kangko ki tau. Bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang, bengi ya mayang. Lho, iki lek ra panem Dwija Kangko ra kelakon ngono kuwi. Lho, do kelingan ra, dek mben pas nalika pandemi, aku ki awan ya kon mayang ning Bersih Desa, bengine pindah nggon mayang. Wah, bengi iki suaraku nggih omong iso angel ran. Heeh. Ya pancen suara ki winantes ya, Tru. Wah ya, heeh. Iya, terus Anengge sang naga raja nanone nong sesilih ninaga digarap ya, Nduk. Tahan kepungkure wis digarap gamelan Bali apa urung? Mpun apa dereng? dereng. Dereng nggih, niki pun digarap kelawan kanca-kanca nganggo gamelan Bali. Coba
informasi nggon streaming sinyale muser-muser. Ya entek wotane ngono. Ya. Yo, coba garap gamelan Bali. Yuk, Dwi Jolaras Indonesia. Yuk. Kedua dangdut jondo dia.
Terima kasih Nduk Dea. Nah. Nggih, dua lagu. Ya ora diselaki bahwasannya penyanyi Mbah Rasim uga memupuk sinden-sinden bakalan utawa calon-calon waranggana mula ya ditampilke awan bengi ya, Gong. Pancen lek ngrungkepi budaya ki lahir batin ya, Tru. Ya. Wong ndek sore yo ngendika karo aku, "Sok ben aku gekno gawangan sira rodok cilik sing iso ning jero omah." Wah ya. Kok kayune tak kirim. Wah, Mbah Rasim ya. Ben iso didokok ning jero dalem kae sing anyar kae, Tru. Ya. Nah iki kan keduwuren. Wah, Ya. Ya siap pokoknya dawuh saka njane Mbah Rasim. Desoke mergo wis manjing dadi dulur dadi silaturahmi yang sangat luar biasa, Gong. Ya. Pangga pelok, Tru. Oh, pangga pelok. Sapa? Kau uget-uget karo Mbak Elisa Urkarus Alaso. Wow, ya. Jaturi jumeneng. Tanda kae mumbul. Kaya ayo Nduk Kak. Kaya kumpulan satelit sekuter kelan kinceng kae montore matur jejeran sembrani aja nyangka Pandul. Lagune Mbak Narto Sabdo ya, Tru. Wah. Layangan mesti dadi lagu. Kaya kumpulan satelit. Ngono kae ta oke? Iya. Seneng aku pas nggon ngelik lho, Tru. Sing ngelik ngendi? Kae kentange mabur dudu. Dudu, Kang. Gah aku. Gah lek kowe tegel muni. Sak tenane wegah aku lek muni ngono kuwi lah. Wong kae montore mabur kok kentang. Ya montore nggawa kentang. Ayo Elisa, kaya kupu ya. Kaya kumpulan satelit sekuter kelan kinceng kae montore matur jejeran sembrani aja nyangka mendapat WA dari Mbah Rasim maksimal jam 3 selesai punjul sithik. Gas, tenan ora. Wis setengah 3 iki. Tenan ora. Jam setengah 2:27 lho niki, Pak. Lah iya. Sing penting ora nglangkai subuh, Gong. Heeh. Iki anak anu Esa karo Eka. Dawuh Mas Petro. Nggih, pamendhetipun aku seneng prasetyamu. Lah aku iki lagu ora ngerti. Iki lagu ngendi Kak? Kowe apal ora Kak? Solagenan po? Dereng nate krungu menika nggen. Dereng nate mireng. Nggih. Nggih, monggo ki maringi dhuwit 100. Lah iki lek ora dipinangkani lak. Ya nyuwun pangapunten mong. Saking akeh lagu nggih Mbak Elisa. Nggih, nggih. Kula dilintoni sanesipun sing kira-kira regeng, kira-kira gayeng. Saged dipun tembangaken sareng kalian Mbak Eka uget-uget karo Mbak Elisa. Apa?
Ning aku njaluk dibawani sik ora ketang sak kemrangan. Men gonta-ganti utawa gentian bawane men cetha iki suarane Elisa, iki suarane Ka uget-uget. Nah. Apa kira-kira? Manut ya, manut bae terus. Heeh. Sinten riyen Mas Petro? Ya, iki duwek sapa ta? Elisa karo Eka duwek sapa ta? Cinten-cinten coba dibedek, coba dibedek. Kok Pak Kangko gak budek kok budek Bedek, oh dibeteti. Dibedek. Oh dibedek. Dibedek. Tebakan. Oke, mang bedek Pak Kangko, piye mang bedek. Heeh. Kira-kira yang mana? Nek Yang cara ini. tak sawang ki wajahe iki tuwek Eka uget-uget. Oh. Aku. Kira-kira umurku pinten? Tang puluh. Nah, kalau saiki wis 2021 wis dak 5 lho. Aku karo Mbah Rasim angkatan kok. Kanca Rasim plek. adikku cer. Kanca plek. Mbak Rasim ki adi mucer. Heeh. Ya jelas saya yang lebih tua. Oh gitu ya. Ya, aku kelahiran 93. Wah 93. Ya. Nggih. Tadi wis arep tigong doso tigong. Oh, 3 dosa Tigang tiga. pira? 3 Ya, aku piro? Aku 98. 98 berarti arep piro? Arep 28. Oh, masih 28, masih panjang. Oh, masih panjang. Ya. Arep panjang lho ya ora iso panjang. Aku iso adem malah mededek kok. Ayo. Maksudnya- Panjang ora iso ya. Mboten Ning nek melebar iso. Iya. Iso. Nggih. Iya. Bawane apa Kak? Wis mek Apa? manut wae, sak cul-cule. Sak jul-jule, pokoke sing penting cah loro apal. Manut sing tuwa ayo pangkurinoso. Iya, iya. Oh iya. Mbak Elisa dulu. Nah. Sampun panggih. Ayo Kak. Ah. Anu Kak, iki adik-adikku lan anak-anakku seniman-seniman wonten ing Blora sami nyusul. Dalang-dalang muda. Nggih, Dalang Mas bocah sinten? Jamal. Nggih. Nggih. Akmal. Alah ya, Mas Akmal ya nyusul. Wah, Nggih. ya ndalang ya pengendang hebat. Wah, Weh, joget selamat ya. Iya. terus kayak sing anu sapa le jenengmu sapa le? Ayam. Wah, ayam. Ayam-ayam tentrem jenjem permanem peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Kuwi ya nggawa wayang mau nyuwun tulung anu Bapak Kangko kula nyuwun gadah wayang dipun tapak asmani. Kon nanda tangani, heeh. Awan mau ya ana dalang saka isi Surakarta sing asline kene. Sapa Gong? Ki Anom Dwijos. Dwijos. Enten niku tunggale napa le Strajos. Dwijos. Kok Lah ya. kados jenengan Karepe ngono ya kaya aku kan nuwun sewu jenengku ki diterokne wong akeh. Dadi Anom Dwijo Kangko ki ora mung aku tok. nggih. Ka karo Sa. Anom Dwijo Kangko ki ada tiga. Sapa wae Kak? Anu Sa. Saya pertama kali Ya. saya. Yang kedua siapa? Boyolali. Yang kedua, Boyolali. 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 Ya, Yang ketiga yang ke siapa ya yang Purworejo. Anake iya. dalang Gondo Sunarpo. Gondo Kunarpo apa Sunarpo to, Kak? Sunarpo. Oh Sunarpo. Itu juga grupnya juga Dwijo Laras. Oh, grupnya ya Dwijo Laras. Weh, pancen kanca-kanca ki dadi Tolak ukur.
tolak angin pancene. Oh. Sing kembar siji Anom Dwija Kangko, sing siji Anom Dwija Sena. Iki jenenge padha. Lah, si Reno ki ditambahi nek Reno kan ora pas lek dadi dalang, diganti Ki Anom Dwijos. Ya. Akmal kuwi gen saya kondang le, gantine jeneng Anom Dwigok. Dadi lah ya rumasaku jenengku Dik dienggo wong pirang-pirang iso ora dadi boyo pengapa. Lah niku idola niku ngaten niku. Lah iya idola. Akmal Dwigok nek ben rada internasional luar negeri kenal tambahin delo. Lau. Ya. Lanjut. Lah nggih. Ungu. Oh, derek turu. Lah kok jaketan ngeten. Ora sare. Dereng sare. Oh, Mbak Rasim ki ora tau sare kok sa. Niku prihatin nggih. Nggih, tirakate kuat. Tirakat iki. Lah bengi iki tanggalane ki sing dipilih kok ya pas. Pas Isra Mi'raj. Oh nggih, Isra Mi'raj nggih leres. Biasa ta. Pas sekali. Tanggalane sing dipilih pas tanggal 16 ki pas Isra Mi'raj. Nah, perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Yo, terus. Yen was rina Nanung enggang ratri kang iya. Anggit dawa tahun ngarep meneh. Dawakno. Heeh ya. Dewakno, tahu aku entek anabab. Ora iso ambekan. Semaput aku. Ini Mbak Elisa. Mong sliramu tanolia Mbah Rasim tak tresnani lahir Nyuwun pirsa karo Mbak Rasim, lagune napa? Jawa Mbak Rasim. Ikut. Ikut. Aja. Kusuma Wijaya udah digarap. Oh, belum. Oh, sudah. Kusuma Wijaya sudah. Kusuma Wijaya. Teman-teman Dwija Laras itu lagu-lagu insya Allah semua sudah digarap Mbak Elisa. Siap. Lagune Kusuma Wijaya Mbak Rasim. Nggih. Nggih. Kusuma Wijaya ki penguripan lho. Kembang Wijaya Kusuma. Insya Allah mahanani dadi asrana penguripane para warga desa Pojok Watu lan Mbah Rasim, penguripane tansah diparingi kepenak raharja wilujeng ing sambe kala. Amin. Iki kula ugi kentonaken kalih dulur-dulur WMC. WMC? Yang merapat terima kasih. Nggih. Terima kasih. Saya
mawon. Luar biasa, kanca-kanca WMC luar biasa. Nah, juga tasih menyimak Mas Kangko, nggih, matur nuwun. Mas Rizky garwane Bu DPR ora iso tindak mrene mergo garwane bubar melahirkan. Nah, ngoten Mbah Rasim nggih. Nah, garwane bubar melahirkan mongko putrane iki kembar ya iso mayang. Izin ora iso rene bar lahiran garwane. Oh ngono, Truk. Ya. Wis mundhut wayang saka aku, Truk. Engko kon nyolahke rakitan sak gebyaran. Oh, ngono. Pokoke nek rung dienggo mayang Pak Kangko ora bakal kon ngeterke kon maketke ning Semarang. Oh, Werkudara. Ndi mau Werkudarane? Ya. Tumbas Werkudara saka Sanggar Dewi Jolaras Indonesia, pulasane Mbah Mentong. Nah, ya pancen cukup mahal regane. Oh ngono ya. Ning untuk anak-anake penjane Mas Reski, nggih. Nek pengen ngerti iki dituku regane 7 juta. Nggih. Prodo Mas. Nah, nggih. Menika Mas Reski ingkang wonten Semarang inggihipun sampun kula templekke kelire anom Dwija Kangko insyaallah mengko nek wektune nyandak kula nggo tayungan. Saking tresnane. Heeh, nggih, mbah nuwun iki uga saka Mas Tulus Cikarang. Parung Tombo luwe getasi monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu tasih ngebyar. Ugi menika saking Pak Joko Susanto saka Papar Kedung Malang ugi monitor. Nah. Sik aku mung kelingan tak ngelingke ya, Sa. Nggih. Aku iki pas pinuju prei ning omah pendak bengi iki di WA karo wong. Di WA. Di WA karo wong, Mas Kangko kula menyimak nyuwun lagu Kelinci Ucul. Mongko aku pas ning omah. Niku berarti ada siaran tunda atau ada siaran delay. Delay yang diambil dari channel. Ya, dari nah, makanya dari itu nek mirsani wayang nek ana ing channel Dwi Jolaras Indonesia itu pasti siaran langsung. Ya. Nek siarane awake dhewe di luar channel Dwi Jolaras Indonesia perlu dipertanyakan. Ya, ngoten nggih. Siaran tunda intinya. Jadi Ya. nggak bisa request ngaten nggih. Nggih, dados kula tilem teng griya niku dijaluki lagu sa. Jadi iki apa yang Kalau dilihat di channel Dwi Jolaras Live berarti memang betul ada siaran langsung. Siaran langsung. Boleh request. Ngoten nggih. Nah, ya. Kusumo Wijaya. Monggo para kanca pun aturaken. Aku seneng prasetyamu. Lo gantos Kusumo Wijaya, Mas. Yun duka ingkang kathah.
Iso isih kompak kanca-kanca. Heeh. Wis semangat. Heeh, semangat ya. Heeh. Disusul sing mau rung nembang sapa? Bu Dwi, Okvalica. Ah, karo sapa sing urung? Wanda. Wiwi urung. Wiwi. Wanda. Ayo. Heeh. Ya, iki Burini mboten. Burin iki berkahi. Nggih. Sinden patene DLI ya iki, Kang. Nggih. Macongpe. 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 Mesti alasan. Oh, tak cium pisan kok alasan. Kecil imut. Ayo. Ayo. Lili ya. Lili. Lili. Lili pah. Tekan aku wantah. Iya, ayo. Lele Pak. Ayo. Ya. Iki kok ono. Yo, lagune sing ngetren saiki apa? Anu sing disesuaikan dengan zaman sekarang apa lagune? Manut tur yo sing kira-kira kabeh hafal. Ngono. Puspitono lho. Puspitono lho. Ya. Sing anyar kuwi lagune. Wah. Lagi Sing dadi. piye ta? Puspitono. Tak tapuk lho. Gemes aku liliput kecil. Ya. Coba. Nggugong kudu rampak kompak jogetane sing dadi mandor. Kok mandor apa jenenge? Instruktur. Instruktur. Nah. Instrukture anu sapa Okvalisa, ayo. Di depan, mangga. Heeh, ya ora, jejer bae. Heeh. Oh. Coba Puspita Nala. Nah. Puspita Nala gareng terus. Ya. Yuk, alas. Yono Suwarjo Zuki Kersani
saking Pak Triyono BPKD Surabaya.